Banowati. Babar pisan kula mboten digomono. Tepung gelang kekalangan anggen kula madosi papan dunung Jengandika. Parandini Arjuna malah manggihaken paduka mapan wonten ing tengahing alas mriki Kakangipun. Kakangipun katuruni bilih perang Darata yudha sampun paripurna. Para Pandhawa unggul ing yudha dene Kakang Duryudana garwa paduka sampun seda wonten madyaning Tegal Kurusetra. Pramila saking menika Ripalungguhan samangke boten wonten tiyang ingkang badhe ngrimpeti katresnan kula lan paduka ingkang rumiyin nate punggel. Sakmangke monggo kula dherekaken nyambung katresnan malih Kakangipun. Kula taksih tresna kaliyan paduka Kakangipun Banowati. Kakangipun Dimas Arjuna, siati aja kleru, siati aja luput. Anggonmu nyakra bawa kelawan kahanane Banowati. Pun Kakang ngakoni lamun to mbiyen sadurunge Banowati palakrama aku nate gandeng tresna kelawan Siadi. Nanging wiwit Banowati dipalakrama kelawan Sinuwun Prabu Duryudana, sejarahku kelawan kowe wis tak kubur jero. Aku wis sumpah kelawan Sinuwun Prabu Duryudana sedaya mukti sedaya pati. Ora ana priya sing ndak tresnani nganti kukuting uripku kejaba mung Sinuwun Prabu Duryudana. Arjuna Ripalungguhan iki wis dudu bocah enom meneh sing menep rasamu Yodi. Aja kedlarung-dlarung anggen ngumbar kelawan nafsumu Janaka. Penggoro wong ayu sing kaya godhong tunjung netrani manut ndak mbanojeng lumayu jagat uriping langit ya mung Kakang Banowati sing pinter nyungging sajroning sanubari kanggone Janaka luwih gampang tresnani wong wadon 1000 tinimbang lalekake siji sing wis ngegen jantungku. Duryudana wis mati. Ayo rabi karo aku Kakang Banowati. Kowe bakal ndak tresnan Kakang. Mengkap lereke netap Sukoyayak sinipi jojo bang mawing owengis